nglajengaken melatiri nuncing nggih Mas. Lakai
ngati
bagus apa ra trenyo sewenget iki waktu sing urung lapor muda lekenono gun-gunendan bagus apa ra trenyo sewenget iki waktu sing jan penak tenan ya Mas, dinaiki regeng ya Mas. Sejene awake dhewe menghibur. Mas pripun? Iki ya iso kehibur. Awake dhewe Mas. Ya. Campur sari sebelah. Yo ngange sepira Mas? Katut. Semua
Gustine Kika pripun dituturi
Thank
sampai diri